Aduh. Sabda Pandita Ratu mringis liramu dadi oleh sisiku. Mugi Gusti nglilani tresnamu bakal ginowo mati.
Monggo. Dikasih yang anget-anget dulu ini ya. Yang penting kok ya. Pak Boneng. Udah siap ya. Luwih becik loro utuh daripada sirahe ngaluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan ratoyan mangan amarga tansah kelingan iya Betul atau betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa calukmu cah ayu jonggo yang lali anak lali bocah lali wayah lali beto rasane kang lagi kandro pilih bacot apa pilih huruf yen urung tak trimo gantung malari apa malah rindu sedina krasa sawindu ning awak marake guru Pak Dokter ning kadung wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Waduh bapak awak koyo gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawang ngentekke kampung goyang lagi bareng samudra Oke. Mas Adang. goyang Elsa Go, go, ya. Luwih becik loro utuh daripada sirahe ngaluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan ratoyan mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa calukmu cah ayu jonggo yang guyu lali anak lali bocah lali wayah lali beto rasane wong lagi kandro pilih bacot apa pilih huruf yen urung tak trimo
Aduh ngantek nih sawah ngantek ke kampung. Terima kasih. Oke kak. Aduh lara untu iki aku. Samudra Music. Kaulah yang ku cinta, kaulah yang ku puja. Bila siang ku terkenang, kala malamku terbayang. Datanglah sayangku, ku rindu wajahmu. Walau hanya dalam mimpi, obati rinduku ini.
Spesial buat bunda-bundaku cantik. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
jempolnya Bapak. Terima kasih luar biasa. Ini masih sanggup goyang sampai jam berapa Bunda? Mas. Dalam. Mas. Dalam. Mas. Sing mesra didik lho. Kok yo mesra-mesra ge opo? Uripe sampean pegang ngene-ngene ae ngono. Masih aku ya ora gelem ngene, Dik. Mbok metu-metu kono. Golek wis mari lho. Oh wis. Neh no. Oke. Pancene wong pengangguran durung ono penghasilan isu turu sore ngopi pengine dolan sementara durung kerja durung wani
Ojo nyalin tresno sik, urung kerja. Isin. Ora wani. Sa. Uye. Samudra musik. Pancene wong pengangguran durung ana penghasilan isuk turu sore ngopi pengine dolan
Mlaku-mlaku nang pasar paing. Pengen di. Oe ngoe. Ayo le, tarik. Asoy. Samudra musik lo iki. Mas Bara lagi. Asoy.
badhe tindak pundi dingaren tindak wae ora numpak taksi Taksi ndi mas? dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Karasan mas alias kebetulan Belanjane kadang rada kampotan Yen pun mas enggal-enggal rengsangi tekan mongke kula kowe enak lho iki asoy tobe kana kole momongan niki plonjo no bomba badhe pindahan Ampun mas, sampeyan ampun kucingo kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga plonjo pasar paing prawan rondo kanggoku ora pate penting Semarang mas, tuku gelang karo anting-anting Sasumangang, senadyan rondo dijamin Jadle nyoh tenan iki Peh. Samudra musik makin asik asoy